Adate nganggo klambi Jawa ya nganggo yukensi. Wong lanang kok nganggo yukensi. Sing perlu kanthi nyamun mengko kena tonggae nakoni karo wong kiwa teng negara Widina Kuko kepiye wangsulan. Apa tujuane Cakra Bawana kuwi apik apa elek pancen apik ayo dibiyantu wong enom ki anane ming Anguwati. Nguwati apa kang dadi kersane wong tuwa. Nang koso baline yen nganti ki mengko Cakra Bawana tumindak elek tandangi wong wis soalé senopati. Tandangi ora bakal dadi pepeling jagat. Rawi-rawi rantas malang-malang putung tawur karo wong Astina. Diwaneni arep wong Astina ki biyen ya mungsuh saiki ya mungsuh, sesuk mben ya mungsuh. Kuwi nek penemku ngono kuwi. Mumpung Antasena ge encer pikirane. Bisa tok ciconto lan tok tiru kang dadi guleme Antasena becik tindakno narak ngono. Kowe metu njuran bumi kene aja nganti ketara. Monggo sing metu nalah Menkum Sediwa sing ana ing langit wis Kakang Gatotkaca ora wis adil to. Iya. Aku tak ning pasar wae. Mene ana apa-apa ku mengko sowat saut sowat sarang tenan. Kireng pamorisang pamonyorisang aprayu suto kersena kang umaraanggar cita bejo mawancana bima kang mawa pakon ngelingana doaning jroning wana kuru setra Gatotkaca Pulawawan sisip sembire bakal bubrih hangkane negara Ngamarta. Awit negara Ngamarta ketekan dening Pendhita Durna ingkang isine gawe pengaruh murih Koko Prabu Sakadang gelem beguru karo Begawan Cakra Bawana. Saking pandugi kula kados mboten badhe wonten menapa-menapa. Awit Eyang Durna menika kalebet gurunipun para pepundhen kula Pandhawa. Iya bener. Nanging ngestine Gatotkaca ngerti marang watak-watake Begawan Durna. Ingkang dirika daya rina kawan wong kejaba mung anggone bakal nyirnake pepundhenmu para Pandhawa. Sing tak kuwatirake nganti dhewe bakal nglembut julung tungkul marang sedane Koko Prabu Sakadang lantaran nganggo tangane Begawan Cakra Bawana. Menawi paman kagungan penggalih kuwatos lajeng prayoginipun kados pundi. Gatotkaca wae aja dikangelan. Kowe tak parengake ndisi ilaku ngambah ana Jumantara tutna sak laku jantrane wong atomu Yayi Prabu. Yen pancen ana negara Ngamarta saka Ngamarta tan ana bebaya nggambarake yen pancen nyata-nyata pangandikaning Durna kena kapundi nang koso baline. Yen para kadang-kadang ki mengko nganti nemu bebaya Gatotkaca aja nganti lena. Sapa kang mitna marang kadang-kadang kuwi Pandhawa becik sirnakna. Marang kula nungko tindakipun Prabu medal Jumantara. Aja kebut cilik aku mengko tak maringi prisa marang Sudara damu yogaku ana.
jangkar bumi nyadrung dawuh pepunden kula Pandhawa menika badhe tindak dhateng pundi. Aku tak takon karo kowe Om, perumbungan iki mau digone ndi? Antarja lan Antasena lho. Apa? Pepundenmu bakal mbebur karo Begawan Cakrabawana. Cakrabawana. Oh. Pendhita Skondi Ngastina nggih. Nanging dheweke asale saka Tanah Sabrang. Oh, neka ya mbuh neka ya mbuh diaturi ora ngerti. Ning adate ning Ngastina ki ning ngaturi ora tau. Ora tau ning ngaturi ngene ora tau. Mesti neka karepe dhewe awet ning ngaturi iki sing adat sing wis Ngastina ku minta wegah karo biayane. Lah karepe Paman Durna lumaku ing Praja Ngamarta pepundenmu sakadang iki mau bakal dijak beguru karo Begawan Cakrabawana. Aku duweni rasa sanggurunggi yen nganti kejungkel ing jurang kasangsaran saka pakarti Pendhita Durna. Yen ngaten samenika Durna pun tututi mawon. Mumpung dereng tebih kok jota sae teng dalan mawon. Aja cenanangan kok ngono kuwi Kang. Kowe nek kendel-kendel aku ora maido, nggonmu wani ngantem aku ya ora maido. Ning tumrap cak-cakane iki lek marane cok kemajon. Monggo sing jenenge kemajon kuwi adat sing iso dadi bocah cacatan. Sing nyatat malah para sing sepuh-sepuh. Sak jajare saya meneh wedi Srawung, lha kuwi ana ngono kuwi. Nek perlu ki sing iso duwe pikir sumrambah tiba tengah-tengah aja cok kemendel aja cok kumingsun aja cok kemajon aja cok kepara tangan tegese kumingsun ku aja cok umuk kemendel ku aja kok ngentengke marang tembung sing nyilakani ana paribasan ngentengke watu item ngono jane ora apik. Nek bisa ki sing sirep ning sing tajem sepi ing pamrih rame ing gawe wis tak karepake. Sing tak karepake ngono kuwi dadi ora kok model wingi iki ora. Nek wingi model-model sing ora-ora rame ing pamrih wingi ora. Ning saiki so sepi ing pamrih rame ing gawe. Senajan tok kowe kemendel digdaya ning kadigdayan kemendelmu gunakno sing sak mestine. Wong bab iki urung ana nyatane agek dirembug kae Om Sedewa ya mingagek mbok menawa. Aku dhewe ya mingagek mbok menawa. Nek mingagek mbok menawa urung ana Pak menawa. Kuwi cocok dianggep temenanan. Iki nek omongan ngono kok kaya wong genep lho, mumpung ora kumat ngono. Iki saka penemuku ngene. Upama aku di penemu kira-kira kepiye Om? Jajali kepiye penemu nggih? Lah iki Kakang Gatotkaca ndi? Wis dhisik tak dawuhi nututi. Aku ku sing tak kuwatirke nek ora ana apa-apa Durna ditimblis. Monggo tunggal dine wong pekoke ora jamak. Engko Durna semaput bapak ra nrimake arek dadi jotosan karo bapakne dhewe. Ora ketemu nalar kok ngono kuwi. Nanging Gatotkaca adate kok diunggah-ungguh nek ora kanggonan setan. Nek kanggonan jajalanan wis tanpa diunggah-ungguh ambek sing wedo dipolo setengah mati. Mergo urusan bekarepang. Lah nek kuru ya awake. Lah saiki ora saiki. Iki is bangun tresno. Ora sacok werna-werna sing domo. Lho aku ki senajan to kupingku ado ning krungu. Kok mripatku ora weruh ning denger ngono. Mergo pancen telepon iki pirang-pirang ngenani bab Kakang Gatotkaca oleh Brahyan kuwi. Jadi cukup pisan Kakang Gatotkaca iki cacaan iki kleru. Ngono kuwi. Mau karo sing wedok dosa.
nek dosa sing dikepruk-keprukke ming anake mesake anake ku ngantek ya kingking ya mesake rada lemu ya ya putrane Gatotkaca lah iya apa anakku kok model yang pelemuku kuwi malah saiki ditututi ning adoh diceraki cerak didoi wis guru Kang wis mengko kira-kira adoh ya rada diseseki le mlayu ning mengko nek keceraken rada didoi syukur nek nyamun lakumu adate nganggo hem ya kudu kaosan adate gak kathok dawa ya kathok cekak ngono adate nganggo pet ayo capingan ngono adate nganggo klambi Jawa ya nganggo yukensi wong lanang kok nganggo yukensi sing perlu kanthi nyamun mengko kena tonggae nakoni karo wong kiwa teng negara Widula Kuku kepiye wangsulan apa tujuane Cakra Baul kuwi apik apa elek nek pancen apik ayo dibiyantu wong enom ki anane ming anguwati nguwati apa kan dari kersane wong tuwa nang koso baline yen nganti ki mengko Cakra Baul tumindak elek tandangi wong kuwi soalé senopati tandangi rawuh bakal dadi pepeling jagat rawi-rawi rantas malang-malang putung tawur karo wong Astina diwaneni arep wong Astina ku biyen ya mungsuh saiki ya mungsuh sesuk mben ya mungsuh kuwi nek penemku ngono kuwi mumpung Antasena ge encer pikirane bisa tok ciconto lan tok tiru kang dadi guleme Antasena becik tindakno narak ngono kowe metu njuran bumi kene aja nganti ketara monggo sing metu nalah Menkum Sedewa sing ana ing langit wis Kakang Gatotkaca ora wis adil to iya aku tak ning pasar wae mene ana apa-apa ku mengko suwat saut suwat sarah tenan nyuwun pamit paman sing ati-ati sak ungkur mesti bakal tak tututi aku njaluk pamit tak nindakake kewajiban apa sing